Pasamuan ingkang kinasih sumangga kita wiwiti pangibadah Jumat ing wekdal menika. Sumangga kita wiwiti kanthi pecawisan. Bapak-bapak, ibu-ibu, sederek-sederek ingkang dipun tresnani Gusti Yesus. Gusti Yesus Kristus sampun netepi sedaya ingkang dados tuntunanipun angger-angger Taurat. Kanthi ngrampungaken sedaya menika wonten ing sedanipun ing kajeng salib. Wonten ing kitab Yohanes 3 ayat 16, awit dene Allah anggone ngasihi marang jagat iku nganti masrahake Kang Putra ontang-anting supaya saben wong kang pracaya marang panjenengane aja nganti nemu karusaan nanging duwenana urip langgeng. Yohanes 12 ayat 23 dumugi 21. Nanging Yesus paring wangsulan pangandikane, wis tekan wektune putrane manungsa kaluhurake. Satemene aku pitutur marang kowe menawa wiji gandum ora tumiba ing lemah lan mati tetep salas wae, nanging menawa wiji iku mati bakal ngetokake woh akeh. Rom gangsal ayat 8. Nanging Allah wis ngatingalake sihe marang kita ing bab iki. Nalika kita isih kawengku dening dosa, Kristus wis nglampahi seda kanggo kita. Rom 6 ayat 12 dumugi 11. Awit sedane iku seda tumraping dosa, mung sepisan kanggo salawase, lan gesange iku gesang lumados marang Allah. Samono uga anggonmu mawas ya mangkene ya. Kowe wis padha mati tumraping dosa, nanging kowe padha urip lumados marang Allah ana ing Kristus Yesus. Pramila Bapak Ibu sederek, gesang ingkang samangke kita lampahi ing Sang Kristus kedahipun dados gesang ingkang nyarupeni kalian Gusti Yesus Kristus. Ingkang wonten ing karawuhanipun ugi rila ngurbanaken diri kangge tiyang sanes. Sarta martosaken Sang Kristus ingkang ugi sampun ngurbanaken diri kangge sedaya titah. Sumangga kita nyawisaken manah kita kangge lumebet ing pangibadah kita. Wekdal ening kagem kita sedaya. Pasamuan kasuwun jumeneng. Pangibadah menika lumampah ing asmanipun Allah Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama sarta saking Gusti Yesus Kristus nunggila ing panjenengan sedaya. Amin. Pasamuan kaaturan lenggah. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, dinten menika kita sesarengan makempal ing padalamanipun Gusti. Boten wonten malih tiyang sugih utawi tiyang mlarat. Boten wonten tiyang ingkang kulitipun pethak utawi kulitipun cemeng. Tiyang Kristen lami utawi tiyang Kristen enggalan. Kita wonten karana sih katresnanipun Gusti Yesus Kristus dhateng kita. Mandeng salibipun Gusti tiyang dosa gesang. Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti. Kula aturi mandeng salibipun Gusti Yesus kanthi tumemen supados kita saged kanthi leres nyawang sedaya perkawis ingkang pinanggih ing gesang menika. Anggen kita mandeng kados dene Gusti Yesus anggenipun mandeng kita saking saknginggiling salibipun. Sumangga kita sesarengan sami memuji asmanipun Gusti kanthi kidung pasamuan Jawi 270 gangsal padha ingkang sepindah srana mandeng ing salib. Srana mandeng ing salib yang dosa gesang tinebus sagung dosanira.
Para sedherek ingkang dipuntresnani Gusti, dinten menika kita kaimutaken dhateng kasunyatan kawontenan kita manungsa dosa. Dosa tuwin panerak kita kasanggi dening Gusti Yesus. Kepara panjenenganipun kadosaken amargi saking dosa-dosa kita. Sumangga kita ndedonga. Duh Gusti Allah Rama kawula, mugi paduka miyarsakaken saha midhangetaken pangaken dosa kawula. Saha paduka mugi paring pangaksami awit kawula asring dumawah ing raos melang-melang dhateng panguwaos paduka. Manah kawula asring semplah saha kecalan pangajeng-ajeng. Mugi sih palimirma paduka nuntun kawula mituhu rahmat miwah prasetyan paduka ingkang ageng. Wonten ing ngarsanipun Gusti Allah ingkang kebak ing sih katresnan kawula sami ndedonga. Amin. Sumangga kita sami memuji asmanipun Gusti kanthi kidung pasamuan Jawi 259 pada ingkang sepindah ing Ardi Golgota. Arti Golgota ana salib ira lambang ing pamoyo panyia ing kono Gustiku pinendang sangsara nebus dosane Pasamuan kaaturan sami jumeneng. Kangge saben tiyang ingkang kanthi andhap asor sarta tulus ngakeni dosanipun, Gusti Allah maringi pawartos sih rahmat ingkang kapendhet saking kitab Nabi Yesaya 51 ayat 6 dumugi 8 mekaten. Margi saking mekaten kawula sedaya menika kados dene tiyang ingkang najis saha sekathahing kamursitan kawula menika kados dene lawon ingkang reget. Kawula sedaya sami dados alum kados ron tuwin sami sirna margi saking piyawon kawula kados ron ingkang kasirnakaken ing angin. Nanging samenika duh Yehuwa paduka menika rama kawula sedaya. Kawula sedaya menika lempung dene paduka ingkang mangun kawula sarta kawula sedaya menika yasaning asta paduka. Mekaten pawartos sing sih rahmat saking Gusti Allah. Salam katentreman kagem kita sedaya. Pasamuan kinasih sumangga kita memuji asmanipun Gusti kanthi ngrepekaken kapiji 279 pada setunggal yen mandeng salibing Gusti. Sangsarane saku
Pasamuan keaturan lenggah. Pasamuan kinasih kita badhe nampeni sabda pangandikanipun Gusti ananging saderengipun sumangga sesarengan kita sami ndedonga. Pangeran Yewah Rama sesembahan kawula ingkang lenggah ing damparing kraton swarga. Pinujiya asma paduka Du Gusti saha kaluhuraken. Ngaturaken agenging panuwun dene ing wekdal menika inggih ing dinten Jemuah Adi kawula para abdi paduka sesarengan saged nindakaken pangibadah menika. Duh Rama pangibadah sampun lumampah saking wiwitan dumugi ing tengahan. Ing samangke Du Gusti sesarengan kawula badhe nampeni lan ngraos-raosaken sabda pangandika paduka. Nyuwun berkah paduka, nyuwun tuntunaning Sang Roh Suci. Mugi pangandika paduka saged kawula tampeni lan kawula ugi saged nindakaken menapa ingkang dados karsa paduka. Wonten ing asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus, kawula nyenyuwun. Amin. Pasamuan kinasih, pangandikanipun Gusti ing wekdal menika kula pendhetaken saking Injil Yohanan. Injil Yohanan bab 19 ayatipun ayat 28 dumugi ingkang kaping 3. Mekaten pangandikanipun Gusti. Sedane Gusti Yesus. Sawise mangkono ing sarehne Gusti Yesus mirsa yen samu barang kabeh wis rampung banjur ngandika supaya kayektenana kang katulisan ing kitab suci. Aku ngelak. Ing kono ana wadah kang kebak ing anggur kecut. Tumuli ana wong kang nyelupake jamur karang ing anggur kecut mau, nuli kacublesake ing panghisop banjur dicecepake marang tutuke Gusti Yesus. Sawise nyecep anggur kecut mau, Gusti Yesus tumuli ngendika, "Wis rampung." Banjur ndingklukake mustaka lan masrahake nyawane. Mekaten pangandikanipun Gusti ingkang kasebat ingkang rahayu inggih menika kula sedaya ingkang purun mirengaken pangandikanipun Gusti lan saestu dipun gatosaken. Haleluya. Pasamuan kinasih ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus. Pangibadah Jemuah Adi ing wekdal menika kita tindakaken boten kados biasanipun. Dene tema pangibadah wekdal menika amargi salib paduka gesang kawula kaenggalaken. Sederek-sederek kinasih ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus, panjenengan pirsa jarwa dosaipun gelas. Gelas manut yang Jawi menika pun sebat jarwa dosaipun menika yen tugel ora bisa dilas. Leres mekaten gelas pancen menawi tugel mboten saged dipun las. Nanging Bapak Ibu ingkang kinasih, ing Jepang menika wonten karya seni unik naminipun kintsugi. Menika mbok menawi lelawanan kalian jarwa dosa gelas kala wau. Seni kintsugi menika seni ingkang intinipun menika nggathukaken gerabah utawi keramik sebat kemawon gelas menika kala wau
dipun pulihaken malih dipun sambung kanthi ngagem kuningan utawi emas. Mangke lajeng bentuk malih mangkok utawi keramik menika utuh malih kados sewaunipun, namung kemawon tetep ketingal sambunganipun, nanging menika ndadosaken endah lan seninipun kintsugi menika. Dados keramik menika wutuh malih nanging ketingal retakan-retakan utawi garis-garis keemasan minangka karya seni. Ide dasar saking kintsugi menika, Bapak Ibu ingkang kinasih, menika karya seni ingkang boten nyipta utawi mujudaken sesuatu ingkang baru ta enggal. Nanging menika karya seni ingkang idenipun menika ndandosi nyambungaken mulihaken malih. Sewaunipun keramik ingkang pecah-pecah nanging dipun pulihaken malih, dipun lem malih, lajeng bentuk malih pulih kados sewaunipun. Karya seni kintsugi menika dados inspirasi tumrap kula sedaya nalika wekdal menika sami mahargya dinten Jemuah Adi, pengetan kasangsaran, pengetan sedanipun Sang Kristus. Inspirasi menapa boten sanes inggih menika bab pemulihan saking ingkang risak, ingkang remuk, kapisah, lajeng kapulihaken dados utuh, dados sae malih utawi pulih malih. Ingkang kula kajengaken inggih menika mangkok pecah, keramik utawi gerabah ingkang pecah menika dados gambaran tumrap manungsa ingkang dumawah ing dosa. Manungsa menika sewaunipun dados titahipun Gusti, ciptaan ingkang wutuh, wetah, sampurna, nanging dados risak karana dumawah ing dosa. Kados dene kintsugi kala wau, seni Jepang kala wau, manungsa menika kados dene keramik pecah, risak. Syukur dene Gusti Allah awit katresnanipun inggih lumantar putranipun inggih Gusti Yesus Kristus menika kersa nulungi manungsa ndandosi malih mulihaken sesambetan ingkang risak menika. Menika pancen setunggal nggambaraken sesambetanipun Gusti Allah kalian manungsa, nanging ugi nggambaraken risak lan remukipun gesangipun manungsa, risakipun sesambetan kalian jagat, risakipun sesambetan kalian sesami. Kados pundi Sang Kristus mulihaken kawontenan ingkang risak menika inggih kanthi pakaryanipun ingkang adi, kanthi kasangsaranipun Sang Kristus, kanthi seda sinalip wujuding pangorbanan menika kados dene kintsugi pulihipun keramik gerabah dipun gathukaken malih ngagem lem khusus utawi kuningan lan emas. Menika dados gambaran lan pralambang pakaryanipun Sang Kristus menika pakaryan agung luhur, pakaryan ingkang kados dene emas ingkang saestu misuwur.
Pasamuan kinasih, teks kitab suci ing Injil Yohanan menika kala wau nyariosaken kados pundi Gusti Yesus wonten ing kajeng salib mungkasi pakaryan ingkang adiluhung kala wau sanajan to kedah mawi cara nandhang sangsara. Dipun ngendikaaken kados pundi Gusti Yesus menika ngendika, aku ngelak. Tondo lan tenger Gusti sampun mungkasi pakaryanipun menika lan Gusti ngraosaken kasangsaran saha kasayahan. Ing pungkasanipun tasih kedah nampi anggur kecut menika ndadosaken sedaya kasangsaranipun Gusti menika saestu sampun boten saged ginambaraken malih Gusti Yesus saestu nandhang sangsara ing sedayanipun. Pasamuan kinasih ing ayat 3 dipun serat mekaten, sawise nyecep anggur kecut mau Gusti Yesus tumuli ngendika, wis rampung, banjur ndingklokake mastaka lan masrahake nyawane. Menika karya agung, menika karya emas, cara kangge ngraketaken malih mulihaken malih manungsa ingkang remuk, manungsa ingkang semplah, sesambetanipun risa sae kalian Gusti Allah saha sesami karana dosa-dosanipun. Pasamuan kinasih mengeti Jumat Agung menika ngraos-raosaken karya emas kados dene karya seni Kintsugi. Kula sedaya menika ing Jumat Agung kaengetaken bilih kita menika manungsa ingkang dumawah ing dosa, remuk lan pecah gesang kita karana dosa. Nanging kanthi karya seni menika, karya agung saking Sang Kristus kanthi seda sinalip, kula sedaya kapulihaken malih. Ing dinten Jumat Agung, prayogi mboten namung ningali agenging dosanipun manungsa, nanging ing dinten Jemuah Ati monggo kita ningali agunging karyanipun Sang Kristus. Bejo kita sedaya ingkang risak, remuk, kapulihaken malih, kasambungaken malih karana pakaryan agung, pakaryan emas dening Sang Kristus. Gusti Yesus tumuli ngendika, wis rampung, banjur ndingklokake mastaka lan masrahake nyawane. Matur nuwun Duh Gusti, ing Jemuah Ati paduka sampun mulihaken kawontenan kawula, kawula samangke nggadahi pangajeng-ajeng malih gesang utuh mbangun malih sesambetan kalian Gusti saha sesami. Sugeng dinten Jemuah Ati. Amin. Wekdal ning kangge kita sedaya.
wekdal ning cekap. Bapak Ibu kinasih, sumangga sami jumeneng. Sumangga kita ngucapaken pengaken kapitadosan kita laras kalian pengaken pitados rasuli ingkang mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa ingkang nitaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untanganting Gusti kawula. Ingkang kabototaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam, ingkang nandhang sangsara nalika jumenipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi sedo lajeng kasareaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan. Ing tigang dintenipun wungu malih saking antasipun tiang pecah, lajeng sumengga dhateng ing swarga, pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa. Saking ngriku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kalian ingkang pecah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasaman Kristen setunggal ingkang suci sarta ratin. Inggih patunggilanipun para suci. Menapa dene pangapuntening dosa tanganipun raga sarta gesang langgeng. Kasuwun lenggah malih. Saman kinasih sumangga sesarengan kita sami ndedonga ngaturaken pandonga syafaat kula dherekaken. Pangeran Yewah Rama semban kawula pinuji asma paduka Duh Gusti saha kaluhuraken. Kepareng kawula sowan malih wonten ing ngarsa paduka Duh Gusti inggih wonten ing pangibadah dinten menika. Ing satengahing pagebluk ingkang kawula adepi ing wekdal-wekdal samangke. Kawula tasih paduka keparengaken nyerak lan nyaket dhateng paduka Duh Gusti kanthi sesarengan nindakaken pangibadah kawula. Duh Gusti mugi kanthi pangibadah menika ndatengaken berkah tumrap kawula sedaya. Kapitadosan kawula saya kiyat anggen kawula nderek paduka. Linangkung Duh Gusti wonten ing pahargyan jemuah ati inggih dinten kasangsaran saha sedanipun Sang Kristus. Kawula sedaya saya mangertosi agenging katresnan paduka ingkang sampun nebus dosa kawula sedaya. Kawontenan kawula kapulihaken malih satemah Duh Gusti kawula nggadahi pangajeng-ajeng ing gesang kawula. Paduka sampun mulihaken kawontenan kawula. Kawula ngraosaken bingah karana pakaryan agung saking Sang Kristus ingkang sampun karsa seda sinalib nebus dosa kawula. Mila Duh Gusti kanthi semangat menika ugi mugi kawula ugi saged sami mbangun malih pasederekan, bangun karukunan, mulihaken malih sesambetan ingkang risak, sae ing brayat kawula, sae kalian sesami kawula, linangkung Duh Gusti sesambetan kalian paduka. Mugi ing kawontenan ingkang samangke mrihatosaken, kawula tetep nggadahi kegiatan sumindhe lan kumandel dumateng paduka Duh Gusti. Nyuwun berkah paduka kangge brayat-brayat supados sami kiyat ngadepi kawontenan ingkang mrihatosaken menika kanthi Duh Gusti kawula sedaya sami njagi kasarasan badan kawula kanthi kawula sedaya wekdal samangke njagi jarak sosial kalian sanesipun menika cara ingkang wicaksana kangge kawula ing wekdal samangke kangge medhot penyebaran wabah corona menika. Duh Gusti nyuwun berkah kangge para abdi paduka ingkang wekdal menika nandhang sakit, paduka paringi kekiyatan, paduka paringi kasarasan, paduka paring berkah kangge sederek-sederek kawula lumantar pitulunganipun para dokter, perawat, obat-obatan. Langkung-langkung Duh Gusti ingkang dados kurban
kuruna. Kawula nyuwun Duh Gusti paduka piyambak ingkang paring pitulungan ugi brayatipun saestu sami nyengkuyung kangge kasarasanipun sederek kawula. Ing kawontenan ingkang kados mekaten kawula nyuwun Duh Gusti paduka paring pitulungan ugi kangge sederek-sederek kawula ing griya sakit, sae para petugas medis, para dokter, paringana kasarasan ugi, paringana kegiatan saha pangayoman saged nindakaken pakaryan lan ayanipun kanthi berkah paduka kemawon. Rama sesembahan kawula nyuwun wonten ing ngarsa paduka kangge anak-anak kawula Duh Gusti dene ing wekdal menika karana kawontenan kedah sinau wonten ing griyanipun piyambak-piyambak. Mugi mboten ngirangi semangatipun anak-anak kawula ing pasinaonipun. Ginakaken wekdal samangke kedah libur wonten ing griyanipun piyambak-piyambak kanthi wicaksana. Ngisi kanthi kegiatan positif linangkung Duh Gusti anak-anak kawula ugi tansah nyelak dhateng paduka nyuwun pitulungan lan berkah saking paduka. Nyuwun wonten ngarsa paduka para tiyang sepuhipun ugi sami ndampingi lan nuntun nganti anak-anak kawula Duh Gusti paring pangertosan ing kaprihatosan wekdal samangke. Paduka mboten negakaken paring berkah dhateng brayat-brayat sedayanipun dinangkung wekdal samangke anggenipun nyambut damel ugi mboten saged normal kados biasanipun. Paduka paring berkah dhateng kawula sedaya Duh Gusti, paduka kagungan cara maneka warni kangge ngrimati gesang kawula ugi brayat kawula. Rama sesembahan kawula mekatuli gereja paduka kawula sunaken berkah kawula samangke dereng saged nindakaken pangibadah saha kegiatan gereja kanthi lancar kanthi normal karana kawontenan. Mugi Duh Rama sedaya warganing pasamuan tetep kiyat ing pitados karimat kapitadosanipun ugi. Bangsa lan negari kawula, pemimpin kawula sunaken berkah Duh Gusti, mugi saged nindakaken ayanipun kanthi sae lan kawula pitados awit berkah saha pitulungan paduka. Wabah corona pagebluk ing negari kawula menika enggal kasirnakaken saha karampungaken lan kawula gesang normal malih kados wingi uni. Mekaten Duh Rama atur panuwun pasambat saha panyuwunan kawula menawi pinanggih lepat angin kawula matur lan ndedonga kawula sami nyuwun pangapunten wonten ing asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus kawula nyuwun amin. Pasamuan ingkang kinasih, dinten menika kita kaparingan wekdal kangge ngaturaken pisungsung. Sumangga kita saos syukur dumateng Gusti Allah ingkang kita wujudaken wonten ing pisungsung. Pisungsung menika kita talesi paseksi setunggal Petrus 2 ayat gangsal mekaten. Sarta karben kowe iya padha kapigunakake kaya dene watu urip kang bangun padaleman kasukman tumrap kaimaman kang suci. Kanggo nyaosake pisungsung rohani kang marga Yesus Kristus njalari keparengi Allah. Sumangga kita memuji asmanipun Gusti kanthi kidung pasamuan Jawi angka 150 sekawan padha ingkang sepisan adrenging tias kula. Adrenging tias kula ngaturkeun panuwun Gusti paduka ngasihi
Pasamuan kaaturan jumeneng. Sumangga kita sami ndedonga. Dohalah Rama sesembahan kawula. Kawula sesarengan marak sowan malih wonten ngarsa Paduka Duh Gusti, ngaturaken agenging panuwun syukur kawula. Dene kawula sampun saged nindakaken pangibadah kawula inggih pangibadah Jumat Adi wonten ing enjang menika. Matur nuwun Duh Gusti awit Paduka sampun paring pangandika Paduka ingkang sampun kawula tampeni wonten ing enjang menika. Mugi kawula saged nindakaken wonten ing gesang padintenan kawula. Duh Gusti wonten ing pangibadah kawula ing enjang menika kawula ugi ngaturaken pisungsung ingkang kawula aturaken saking sakataing berkahipun Gusti wonten ing gesang kawula. Matur nuwun Duh Gusti awit Paduka tansah berkahi anggen kawula nindakaken padamelan kawula. Anggen kawula nindakaken pakaryan-pakaryan kawula kangge nyadong rejeki peparing Paduka. Ing sakmangke Duh Gusti kawula ugi tansah nyuwun wonten ngarsa Paduka. Paduka ngiyataken kawula, Paduka nyagetaken kawula kangge nindakaken pedamelan-pedamelan kawula kanthi sae. Duh Allah Rama sesembahan kawula, sampun paripurna anggen kawula nindakaken pangibadah Jumat Adi ing enjang menika. Sesarengan ing sakmangke kawula ugi badhe nindakaken perkawis-perkawis wonten ing gesang kawula. Kawula nyuwun Paduka tuntun menapa ingkang kawula tindakaken ingkang nyondongi kalian dawuh-dawuh Paduka, Paduka berkahi. Allah Rama kasuwargan kathah kekirangan dosa-dosa kawula ingkang sumela. Anggen kawula nindakaken pangibadah kawula wonten ing enjang menika. Kawula nyuwun pangapunten. Wonten ngarsanipun Gusti kawula Yesus Kristus, kawula atur panuwun. Amin. Pasamuan kinasih kita badhe mungkasi pangibadah ing wanci enjang menika. Panerna manah panjenengan dumateng Gusti Allah. Dados seksinipun Sang Kristus ingkang nggesangi salibipun kanthi katresnan tuwin pangurbananipun. Pinujiya Gusti Allah kita samangke dumugi salami laminipun. Samangke tampenana berkahipun Gusti Allah. Pangeran Yewah maringi berkah dhateng panjenengan lan ngayomi panjenengan. Pangeran Yewah nyunaraken cahyaning wedananipun dhateng panjenengan lan maringi sih rahmat. Pangeran Yewah nungkulaken wedananipun dhateng panjenengan lan maringi tentrem rahayu. Amin.